Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis rawuh wonten ing madyaning Bale Marti Kundha Manik Kakang Narada boten benten kalawan parapatan ingkang sampun kelampah wonten ing mriki tansah angrembak perkawis nelampaning jagat ingkang boten mendha nanging malah saya ndodra Kakang Narada. Perkencang warudayang Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Inggih lho, Di. Kelompok piyambak menika ngantos bingung. Dayanipun menapa lelampahan kados mekaten menika teka jagat ketaman pegebluk ingkang madal sairing usada. Monggo sampun kathah para titah pujangkara ingkang dados kurban sirna wonten ing Madyapada krana katraking wewalaking dewa menika kados mekaten menika kula westani welaking dewa krana saking panginten kula pancen menika damelanipun para Jawata nanging sinten ingkang adamel ruhara ing temadu wonten ing jagat menika kula piyambak boten saged amestani mila pangaos sawetasi watahipun wonten asta paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada sampun wungsal wangsul anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permana jati parandene boten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara sampun kathah panjeriting para kawula ing damel resah manahipun ingkang rayipun Manik Maya krana sareng kula naliti dhateng mobah musik ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polahing para kawula ingkang mapan wonten ing jana luka Kakang nanging kados pundi malih pambudidayaning para Jawata satemah boten kedugi hambirat dhateng Sukerta ing tumanduk wonten ing jagat raya menika Kakang. Dalah inggih to panjenengan menika dados dewaning para dewa kemawon boten saged lan boten sembada ambirat dhateng ruhara ing tumanduk wonten ing jagat menapa malih ingkang raka sithik pangdal-udal. Jernyatanipun kula menika namung dapur utusan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mahe mboten nampi dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru doh nyana cerak nyana kula menika dipun westani nglangkung dhateng pangaos Paduka Adi Jatimurti Miladi. Samangke monggo. Ratri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mobah musikipun para titah. Ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat. Monggo menawi katiti priksa kanthi netra walaka. Umbyakipun para kawula menika kenging sesakit. Nanging sesakit menika kala wau boten saged dipun presani kanthi netra walaka. Lah menika lho. Ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing raka sithik pangdal-udal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Monggo kuwatos sing manahipun ing raka sithik pangdal-udal. Menika mangke menawi kantos wonten titah ingkang mutah dhateng Kayiwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng Kayiwangan sinengguh para Jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika. Wah, menika mangke kula wastani kriwikan dadi krejekan geguyon dadi tangisan lho, Di. Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narada punapi menika kadhi ingkang sowan boten pangling Panakawan Bagong. Inggih. Lah, nembe kemawon kula menika kendel angenipun munjat ngersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kuwatos sing raos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing Kayangan. Lah, nuwun sewu lho, Di. Mboten ateges kula menika dados ngetingalaken kesagetan kula ning kula saged maos dhateng batosipun Bagong. Piyambakipun menika tertentu dados wakiling para titah ing mapan wonten ing Pujangkara nanjehaken babakan sesakit ingkang tumanduk wonten ing jagat menika. Nggih menawi mboten klentu lho. Nyatanipun piyambakipun sasampunipun nyepeng asta paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika sajaipun wonten bab ingkang dadosaken kagol manahipun Bagong. Bagong wonten dawuh apa sababe sawise kita ngautu ning asta ulun tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten? Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten Kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan. Lah kok mletho. Ming lasem lho. Wah, wis nginang-wirangke.
rombonganing Jawata. Sing jeneng dewa kuwi ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigati-wigatine wae apa kita swanana ing kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ulun rada kula antaran bekti londo ulun. Ya Bagong tak tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Wis 4 dina iki lho kowe iki Pak metu terus iki apa ora wedi kentekan bahan. Ulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lah trondolo ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika nuwun sewu Pukulun menawi kersa lan kesduwing penggalih kula menika sakmenika sade martabak. Kowe lah, ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu Pukulun setunggal pak isinipun sedasa. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 Pukulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Mboyanate dahar. Apa mau marwanto? Martabak. Martabak. Wondene Pukulun sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa jernyatanipun adilipun tiyang tawa menika menawi dipun tawakaken menawi dipun pundhut ya alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa. Iya. Ing angka kalih Pukulun kula namung badhe nyuwun prisa. Kok donya menika yang boten ninggal padhang menika sebabipun menapa? Mriki sami ajrih krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika Pukulun gandeng paduka menika dewaning para dewa kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa kuwi? Niki lho napa jalan tengah solusi. Solusi supados jagat menika enggal padhang menika kados pundi caranipun? Serananipun kados pundi kepareng kula cumadong dawuh paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten dados atur kula menawi wonten kidal-kidulipun basa. Kula nyuwun pangaksum sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah Pukulun. Bagong, wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau ya ngrembug perkara lelara ingkang dumadya ning jagat. Menika mencekam saestu lho Pukulun. Mencekam saestu. Awit kabar ingkang sampun kula tampi sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra waloka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop Pukulun. Dadi umpane dadi. Bioskop dengkulmu mlacat ki ora. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi alat kados mekaten niku mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa, kadhawuhan pripun, lan kadhawuhan kados pundi. Amargi titah menika wonten jagat menika pakaryanipun werni-werni Pukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala, wonten ingkang nuwun sewu makelar, wonten ingkang dol tinuku wonten ing peken, wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Sripah. Kok sik to, MC Sripah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi
Kula menika saking ndregile, ana wong kerokane wis tak pesen, sunek mati aku sing MC. Engko batal, dados pangupah jiwa kula mandheg. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik doting dlongop, mestine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki dhuwit luwih saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani, nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku kudune wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki mung pandeng-pandengan karo anak. Pukulun lampan wonten jagat menika sampun morat marit boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndawaken kebijakan-kebijakan ingkang samangke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi mboten niki kula wis ora iso ngampet. Nek pukulun mboten saged paring kebijakan, nuwun sewu paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa pukulun. Oh, Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Bagong, lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti, ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae, nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titaning mapan ning Janaloka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata nanging tanpa beda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi yen kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun. Sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi seprika-sepriki durung wonten keterangan sing gumathok, kula kudu kepripun. Ngoten. Jadwal kula batal kabeh lho kula. Tirik-tirik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula ora nrimakake kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani apu kulun Sang Hyang Jagat Kirinata mboten. Meng kula suwun anggenipun makarya menika cak supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi dewaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan papane ora ning Bale Martya Kundha manik. Nanging enten ana ing ngrepat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu pukulun? Iya. Mboten goro? Mboya. Kula niku tanglet mboten goro. Jawabe heeh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora. Dadi empu Sang Hyang Jagat Kirinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nang ngoten matur sembah nuwun. Kula nyuwun pamit Pulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun Sang Hyang Rata kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati. Ah, lah wis ora karu-karuan anggere sing munggah Bagong niku rawur-rawuran. Pulun Sang Hyang Bathara Indra kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun mboten sadean biyo. Ora. Wis mboya, Bang. Nggih, nyuwun pamit. Kula madal pasinan Pulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bagong. Ndara dasih aturipun ing ora sithik pangdalutal. Kakang Rada sakmangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng. Dipun lebetaken ing pakun jaraning kadewatan. Mangke riyin. Nuwun sewu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika patipun Bagong menapa? Bagong wantun mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyin Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit. Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres sampun leres. Kedahipun Adi Guru tumuli ngulir budi. Supados sakmangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngagehaken tentremanipun para kawula alit. Jernyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru.
Mila tumute Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kalian ingkang rayipun Manikmaya. Mboten wantun. Nuwun sewu lho. Kawula menika janjanipun mboten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke mboten dados saged dadosanipun mboten sae. Ngaten. Mula panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Adi Prabu Bathara Guru ingkang badhe dipun pundi dening sangganing para kawula. Menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang waton, syarate kudu kaya ngene. Ah, ngoten menika mangke wonten pepadang. Ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten sae kedadosanipun. Kakang Rodo, wonten dawuh. Kakang Rodo mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Rodo menika ugi ngrencangi dhateng Bagong. Wah, lah menika ingkang ngawrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indra wonten timbalan. Ketapno para wadyabala Jawata Bagong dirangket. Lho nggih ngestakaken dawuh di Kakang Rodo menika sampun dawuh ulun Kakang. Monggo. Tunggak waru godhong dadap. Bagong. Wah, wis kula wis matur ket wau jaman munggah teng kayangan wau ta teng dalan kula wis matur ta. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mergo kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson. Lho. Nggonmu matur kali wong kula Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Niki wong kula Bathara Guru bola-bali meng hang-hong. Ora ana kata-kata sing jelas ming ngilahe gemremeng kuping kula nganti nesu lho. Nek pulun Bathara Guru ramene kebijakan karo rakyat teng alam padang, luwe-luwe rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Heeh. Tak totok lho kowe. Heeh, nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Ah wis kan biyen. Nameng Kresna karo Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau mung dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Girinata merga sampean niku titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kalih kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut, tanggung jawab. Lah dalah Arjuna ayo, bali nanti. Wah, lah iki iso salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono uga aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nek ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenono, ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, memang kambing hitamkan Bagong. Sampeyan wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwunke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Mudar kowe. Arep ngopo? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok ngedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso anu ditampa dongan iki mung wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nek beda karo wong cilik, unine mandi, ucape mesti eneng nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak.
Kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise ming kurang ming jleret. Sampeyan mang do mengo, do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok wis? Lho, aku ngopo? Weh lah, ampun nyalake kula lho. Kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampeyan mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Kok ora. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora mung raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan babar blas. Yayan jeneng nganti kaya ngene kepiye? Iki dalam rangka proses. Proses wis. Deloken. Wis lajeng ketimu mandor. Wis Nyai, nglakon sing wis kelakonan dhewe ya mengko didilakon. Koko Prabu. Inggih Koko Prabu. Pancen Jandhi Rama Kakang kuwi kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajibe kowe karo aku nggunakake Bagong supaya dadi wong kang tansah disiya-siya. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndara dase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jagat Dewa Bathara. Kowe ra edan mono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu tak gawe Bagong kembar akeh, aja kuwatir. Koko Prabu, paduka kenging menapa ora. Pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Koko Prabu semban kaya wingi-uni. Aja takon dosa. Tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono apa piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak shotke. Mergo arep gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Aku nggak mungkin. Nggak mau. Nemeng dikambing kita akan mau carane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandya ucapku arep sikara karo Bagong kuwalat kowe Setyaki. Kapok. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat Dewa Bathara. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora kok malah gumujeng. Wih lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan Koko Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake ora dadi ngopo sih. Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Medan Bagong. Kinangan aku bali ning Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong. Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nadyan kaya mengkono tetep aku tok anggap ratu Gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki
nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah, merga dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ah, ngoten lho, gelem temandangno malah ora apa-apa. Arjuna, gelem temandang. Janaka, wonten paningajeng. Janaka, wonten paningajeng. Kok suaramu saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke rak kudu nganggo kasantosan ya ta? Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel iku kudu nganggo kasantosan. Wes kowe ora usah melu-melu bakal tak tandangane. Dewa mengko sing methoke adikku Janaka apa dene Sencaki? Ndeka wis tak kendel. Janaka? Janaka? Methoke para dewa ya Dimas. Kok gawe dolanan iki? Iki sapa iki? Langkun ngarang. Santen kan menjelanjen. Sopo? Santen kan menjelanjen anyonyang. Sopo Bagong? Setyaki. Lho. Ditaulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo. Wis le garing suwe. Le merambat alon ayo. Malah neng rai teng pletot ora karo-karo. Pangan opo jenenge? Piye? Lorendra gelem mangan aja lho. Aku sing ngarteke Bathara gelem tentrem gawe jagat ora? Kuwalik. Heeh, ning kuwalik. Bathara gelem gawe tentrem ing jagat apa ora? Bathara Guru Kanjeng Rama kula nedeng menggalake babagan kuwi. As ora sandadak kokean pertengsing. Wong ora gelem iso gawe tentrem ing jagat perkara iki, amuk Suramarta Jamrata. Ana kandhanya. Ardi kentrang sirahmu. Kentres. Oh, kentres tak kira kentrang. Pecah sirahmu. Bener banget ae. Piye? Banget ae. Arep main ayunan. Panggal tak ayun. Oh, tak panggal tak ayun nih. Mati dereng aku. Sampun kendang kapracundang ora Bu. Ora Gusti para Jawata sampun kendang kapracundang. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Bagong, Nun. Iki reku malik kapan? Wah, tesih suwe. 10 kurang seprapat mengke malik. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis ta, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho. Sing nyenani sapa wong walikan kok seneni ora. Wong ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikul jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna kula paring adhawuh Diya kuwatir kula menawi mangke pukulun jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta.
menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi ngamarta wujudipun kados mekaten menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok. Oh iya ya, inggih. Bago, Nun. Aku balekno kaya mau. Balekke piye dong rampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku lho ya mung waton omong, waton ngucap kok mula sonane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeda karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dumek wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah, engko sing sampean terus lunga. Ha niku dandane kaya ngoten niku. Ora, Bu. Setyaki piye? Menawi ngantos kula wangsul wonten ing garba ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pun mengke nek percaya kali kula to. Mengke nek sampean niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampean niku uwal saka dedosan. Ngoten. Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong melarat, aja sok ngece wong ora duwe, engko ndak kualat. Kaya ngoten niku. Sampeyan ngece karo wong cacat, weh mlakune pincang, sok kala mangsa sampeyan kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan sakniki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulih teng Ndarawati Ndara Rukministi Bima Jembawati semaput kabeh. Ora sampeyan. Kok Prabu kados mekaten gledak. Aku sing ngurut. Us. Kok njur aku sing ngurut. Sapenake dhewe ora. Kok Prabu kados pundi? Sang Hyang Jagadgiri rata kae dioyak wae Janaka. Monggo kula dherekaken. Iki manik moyo. Lah kok dadi tekan Karang Kadempel Kakang Semar. Kula nyuwun pengayoman, Kakang. Pengayoman piye? Kayiwangan nalika semanten geger. Disababake kula piyambak nembe pados rana supados saged anyirep ruhara ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang katraking welaking Jawata. Nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes pedamelan kula Kakang. Kula piyambak ugi bingung. Kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika. Asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Dumadakan dereng ngantos purna anggenipun ingkang raya menggali babagan kados pundi sepados sak mangke para kawula saged gesang. Sowanipun ingkang putra Kakang. Anakku sapa? Ingkang putra pun Bagong. Piyambakipun matur dhateng Ingkang Rayi minangka wakiling para kawula supados Ingkang Rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katerak ing Rugara. Nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula petang kaliyan Kakang Trada. Nanging kaselak ingkang putra pun Bagong ingkang sampun kasurung bramantyaning kakung kaduk kepanasen wekasan boten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson adamel geger kayiwangan Suralaya. Kakang kula nyuwun senjata pitulung dhateng Kakang Nayantaka supados saged anyirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong Kakang Semar. Samareka ten prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos pariposama imbal wacana nalika semanten katingal nganglang jagat nalika semanten prayitna Sang Badranaya ya Sang Nayantaka dupi wulan satunggiling Jawata nganglang jagat sigra den bujung lampahing Jawata kagyat Sang Hyang Pukulun Bathara Guru wau dadal para mangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku. Lah kok dadi iki aku ditututi
Halo wujud tanpono kawan kowe sapa? Aku Semar. Kowe mabur ngambah Dirgantara ditutke wujuding bledug ingkang 1000 cacahe. Kuwi apa? Apan aku ditutke kelawan anak-anakku ingkang wujud bledug ingkang datan kasat netra. Kowe sapa? Aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa. Dewa? Ya. Dina samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebakya ning jagat gawe cintrakaning para kawula. Wah, ditepungake aku Bathara Corona Kakang. Wah! Candrak sumbere. Panuk semaning jajalan. Sukertaning bawana lha kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bledug-bledug sing ora kasat netra wae kok iso gawe geger jagat. Ya pancen ku wis pinesti. Lan aku kudu nindakake kelawan dawuh Kang Maha Kuwasa. Merga akeh-akeh menungsa wis padha blereng marang derajat pangkat, wis padha sulap marang kebyaring brana picis. Iki dadi pauku maning menungsa. Weh, ning ora kabeh duwe keluputan. Ning kena ngapa sing tok gawe pati kok sak kabehing menungsa. Tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene. Apik-apikan aten. Kowe ya tetep iso mapan ana ning jagat, netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara supaya menungsa iso luar saka penandang lan iso uncat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedene mung sak bledug mau. Sejatine ora gampang. Luwe-luwe kowe mapan ana ing nuswa Jawa ingkang kebak ya kuwi tetamba ingkang thukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas, aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget pekasan iso ngringkehake marang kasantosaning wong mau. Ingkang angka 2, aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing mripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati, kudu njaga marang karsikan. Kudu tansah njaga marang karsikan, tangane kerep diwisuhi, sikile kerep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliget. Diapure. Ya wisuh to ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara nggone iso nanggulangi lawan wengising anak-anakku ingkang padha sumebar saindenging jagat iki, Semar. Oh, ladara. Corona wonten dawuh pun. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku enek ana tandha, wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi apa padhang. Tegese memala sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku wene ana tandha. Aku ra iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake, aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Ning tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya, ora bakal suwe meneh, jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng.
jenenge apa? Pom-pom boy. Wah. Ngati-ati Pak saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teka. Wih, lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar. Malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata pekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambanono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun nek nambani. Kapok kowe. Wis ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Bagong aja edan Bagong aku. Aku satriya. Arep apa satriya nek rupane padha aku? Arep apa? Pukulun kula nyuwun kawelasan, dipun paring ana pepadang. Kresna ulun ra bisa gawe padang nglawan jeneng kita. Pukulun kula nyuwun pepadang. Bocah edan iki. Tok kapake. Ora usah melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku. Ora kok Sinundarawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe Ndara Setyaki. Iki tok kapake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Balik kaya wingi-wingi le. Balikke. Asline aku lek tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan Bagong aku balekno. Niki. Tak drijine dadi tumpangke teng apik-apik kula. Pun nggih. Udah siap nggih? Iya. Iya, iya. Mengke nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih, cinciripit gula batu gejepit. Kok ming sepele. Kene le ngematke tenan kok ming cinciripit gula batu gejepit. Piye? Gleleng ta, ya kuwi. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora keturan. Menungso yang ngene kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene ya tak panah ndasmu. Ya ora entuk dendam. Wong wis rampung masalahe kok dendam ora. Bathara Guru ki bali ora ya? Ya mang takon. Kula Bathara Guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Wis gak areng apa meneh iki. Ya wis wektune ya wis entek. Kurawa disingkirke. Kurawa ngopo? Ora ana sambung rapet karo Kurawa kok. Ngono kuwi. Wong iki nek tergantung karo apa jenenge iki tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapet karo Kurawa. Werkudara, Kurawa singkirke. Ayo mesake le dandan kok ya. Kurawa le dandan ke sore mau metune ming kari dhewe gek ming disipat barat. Sok meneh niku nganggo realis mikirnya realistis. Siang realita ngono lho. Ngetan. Lagi iki lho bendara-bendara di nggo dolanan karo ponokawan. Gentenan biasane ra sampean nggo dolanan kula. Lan iki sampean kula nggih dolanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, damar mancong cinopet. Oh, janggut lho, Mir. Lara iki. Senengane kok. Wih. Sok meneh iki nganggo kathah sing ra lobok. Kok metu menjete ngiwonengen.
cuthuk sisan. Koko Prabu, piye? Rumaos kula menawi wonten Karang Kadempel menika suasananipun tansah meriah. Lah Jati arep kondur ning Madukara apa nang kene? Mespaosaken gujekipun Panakawan menika geli. Geli basa apa? Pun kliwat sak menit